Mahardikang tias ing kamardikan. Rahayu, rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho mewasih wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu. Sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol. Kanthi alamat Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati Bumi, Minatani. Sasampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Minangkani pamundutan keparenga ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos ingkang mawi ira-iran. Joko Tingkir Ngratu. Dalang sarta mendapuk katindahaken Raka Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara katindahaken Nadimas Eko Pranoto. Pangebrak katindahaken Bapak Suhardi wondene Pranoto Pakliran. Dipun tindahaken Nadimas Suyono sak kanca. Tata dekorasi katindahaken Bapak Sutarto ingkang dipun biyantu anak Mas Alek Rasmijan. Teknis tata lampu katindahaken Nadimas Budiono Batak. Lekting katindahaken Nadimas Ladu Aldiansah wondene Pangrengga Busana. Katindahaken Nadimas Agus Wijanarko. Binarung ungling Kyai Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangliing Swarawati utawi pesinden. Katindahaken Ibu Sri Murti Ningsih saha Ibu Suparyana. Pranoto gending katindahaken Nadimas Hadi Prayitno wondene Wiraswara. Katindahaken Bapak Miranda saha Dimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari katindahaken Nadimas Ari Semprul, Raka Mas Edi Watono sarta Hadimas Udin Galdawa. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio ingkang dipun pangarsani Raka Mas Gentong Kawa-kawa. Wondene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Sepisan gambaraken wonten ing Padepokan Mejagung. Resi Walang Sungsang kaparagani Raka Mas Judek Prakoso. Joko Warono katindahaken Nadimas Eko Pranoto. Condrowati dipun paragani Mas Uut Sutriana. Condrosari katindahaken Mas Tata Wulandari. Salajengipun gambaraken wonten ing Kadipaten Penarukan. Adipati Tunggul Wulung ing dalu menika kaparagani Raka Mas Andi Suratmin. Para prajurit karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Salajengipun gambaraken wonten ing Kasultanan Bintoro Demak.
Sultan Trenggono ing dalu menika dipun paragani Raka Mas Andi Prasetyo. Tumenggung Prabu Semi katindakaken Adi Mas Abdul Sutopo. Sunan Kalijaga ing dalu menika kaparagani Raka Mas Anom Suharyanto. Wondene Sunan Kudus katindakaken Adi Mas Bagus Suyanto. Adegan salajengipun nggambaraken wonten ing Panti Jepara. Sunan Hadirin dipun paragani Adi Mas Abi Rojali. Ratu Kalinyamat katindakaken Mas Menik Widyawati. Ratu Semenanjung kaparagani Mbak Ayu Sri Poncowati. Karebet Joko Tingkir katindakaken Adi Mas Bagong Sutrisno. Ratu Kambang dipun paragani Mas Diah Maharani. Wondene Penangsang katindakaken Adi Mas Beguk Wiyanto. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami katindakaken trio pelawak Wahyu Manggolo, Cak Sendor, Adi Mas Rokim sarta Bapak Mogol. Mban katindakaken Siciu Arum Somplak kabiyantu Sisowak Indah Kalola. Mekaten kula wau para kadang budaya Sutrisno menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Kita sagutrah kulawarga ageng Wahyu Manggolo namung ngaturi sugeng lenggah sarta sugeng priksaning ngantos titi purnaning pagelaran. Dun dun.
Adikku Condro Sari lan kowe Condrowati. Kang Jaka Warono. Ya kaya ngene iki sing tak karep. Ora rugi lamun to saben dina aku dadi kawan kowe. Ora ngenengake bela raga nanging kanyatan. Saben-saben kowe tak uweni Aji Joy Kawijayan kang dilunturke Bapa Resi langsung sak. Wit-witan kae sakwise kok tamani gelap ngampar. Sak temah kobar lan kowe sakwete wit gedang kae kok tamani ajimu gelap sayuto. Sak temah ajur mumur pindane sak walang-waling yo kene iki. Ya kaya ngene iki sing gawe bunga ing atiku. Jen kaya ngono kok Kakang. Entuk ya ora ana sampeyan iki aku tak kira ora bakal kaya bisa kaya ngono lho Kakang. Mergo saben dina anggonmu gegladen. Iki nuruti apa sing dadi kekarepanku. Saben-saben aku kandha kelawan kowe sak temah kabeh mau uga kok tindakke. Nalika aku ngerti kowe gegladen mulai bela raga. Tandangmu tan bedane kaya dening banteng ketaton. Condro Sari pindane kaya dening manuk serikatan nyamber walang. Lah iki sing tak karepi. Amun to mengko ana wong lanang sing rido kelawan kowe, mesti kae bakal kewirangan yen to ngerti tandang tandukmu kaya ngene iki. Kaya ngono to. Iya. Saking ngene ya Kakang Jaka Warono. Anggonku saben dina kegladen kae, anggonku Mulai bela raga. Bela raga. Aji Jaya Kawijayan sing tak duweni iki aku rumangsa durung marem lho Kakang. Bagus. Yen kowe duweni pamikir sing kaya ngono kuwi apik. Mergo jene menungso urip iki mesti sarwa kekurangan. Aja duweni rumangsa bisa. Senajan to kowe duwe pira-pira Aji Joy Kawijayan lan jimat kemah. Mergo ana tetembungan. Sak ndhuwure langit mesti kae isih ana langit. Sak ndhuwure wong pinter isih ana sing luwih pinter. Sak ndhuwure wong wasis mesti wae uga ana sing luwih wasis. Mula kuwi sing tak jaluk kelawan kowe di adikku Condro Sari lan kowe Condrowati. Piye Kakang Jaka Warono? Aja kendhak anggonmu sinau apa wae. Supaya kowe wasis, supaya kowe prigel, supaya kowe bisa nulat lawan siswa-siswa kang mapan ana ing mejaku. Oh kaya ngono. Nanging ngene ya Kakang Jaka Warono. Ning kene aku kepengin njaluk tulung karo sampean. Mergo aku kepengin duweni Aji Jaya Kawijayan sing kuwat saka kuwi lho Kakang. Dadi kowe isih pengin duweni Aji Joy Kawijayan sak liyane gelap ngampar lan Kuwi lebus bener ketiki. pancen bener Kakang. Aku ora bakal tido-tido. Aku ora bakal wegah merehi apa sing kok jaluk. Nanging kudu duweni ager-agelan pawatan sing gumathok. Apa kuwi Kakang? Sinau apa wae kudu dilandhesi ati sing sabar. Lumaku sing ikhlas mergo wong kang duweni ati sing sabar kae pindhane kaya dene samudra. Ora bakal amber lamun to kajokan pira-pira kali lan sarah sing saben dina kae ana ing samudra. Mula kuwi kowe lan kowe mengkone yen to penjalukmu kuwi bakal kudanane. Mligi kanggo kowe lan kowe sahrene kuwi wong wadon. Yo Kakang. Mesti wae lamun to kowe ngadani gegelutan utawa geladen lawan siswa-siswa lanang sing mapan ana ing jagung. Iki mesti ora bakal bondo kalani. Yen kowe bakal tak wenehi Aji Joy Kawijayan lembu sekilan. Sampeyan wenehi Aji Jaya Kawijayan lembu sekilan. Iya. Nanging ngene ya Kakang. Aji Jaya Kawijayan lembu sekilan kuwi
Yen kowe pengen ngerti Aji Soe Kawijayan, lembuk sekilan katiasane. Apa Kakang? Lamun to mungsuhmu kae duweni pusaka sing ampuh bebasan. Nalika kowe tanding pusaka kang ampuh ae tahmakke ana ing wadokmu. Les. Yes. Rumangsane mungsuhmu kae kena. Nanging tenane kae ora kena mergo isih kurang sekilan. Iki katiasane Aji Lembu Sekilan. Alah, ngedap-ngedap iki Kakang. Lah ya pancen kaya ngono. Nanging ana cilakane lho, Kak. Lho. Aji Lembu Sekilan kok ana cilakane mapane ning Ya ngendi? sampean iki lak ngerti dhewe to, Kak. Iya. Yen to aku ki wis prawan gedhe. Ya. Aku durung duweni bojo. Lah, bisuke yen to aku duweni bojo, yen to aku turu karo bojoku kelan karo bojoku lak ya ora kena to, Kakak. Mergo kurang sekilan. Mergo kurang sakilan. Dadi wong wadon iku aja cubluk. Lah, Dadi wong piye, wadon Kak? iku aja landhep dengkul. Njur kepiye coba Kakak? Lamun to besok kowe dadi temanten, pengen kumpul karo bojomu. Ya. Kuwatirmu yen to kumpul karo bojomu ora kena, isih kurang sekilan. Nah, saben dina kumpul, kakek ora kena lanjur piye aku yen to ora duwe anak. Aji Lembu Sekilan. Lamun to ora tik watek rapale, ya ora bakal kena. Kudune yen kowe pengen ngetapke Aji Lembu Sekilan, kudu diwatek rapale. Yen kowe karo bojomu ya aja tik watek, selawase urip ya ora bakal kena. Nah, senane kudune nganggo Ya nganggo rapal. Jojo Kakak. Koyo Mary. Ya Kakak coba. Iya, koyo Mary, koyo Mbak Yumu. Ya mesti bae aku Mary lo Kakak. Nek siji diwenehi ya kudune Ya, siji padha. aku bakal adil. Aku bakal adil, ora mbedake siji lan siji. Heeh. Sahrene kang mbokmu Candrawati iki tak weni Lembu Sekilan. Kanggo kowe mligi, tak wenehi Aji Welut Putih. Aji Welut Putih. Iya. Kok kaya iwak. Nek Kakak, Aja kleru ing penom. nek banjur Aji Welut Putih kuwi uga ngedap-ngedapi dayan. ngedap-ngedapi Iya. ana katiasane. Katiasane. Lamun to kowe kepranggul mungsuh 1000 cacahe. Mungsuh kae pengen nyekel kawan kowe. Sauger Aji Welut Putih kae pok watek pok cake. Ora bakal kena mergo saben-saben dicekel kowe lunyu kaya welut. Oh, kaya ngono dadi aku lunyu kaya welut dadi Iya. musuh ora bisa nyekel. Mula saka kawan, kuwi ngono to? katiasane Aji Welut Putih ya kaya ngene iki ning iki uga ana pengapesane. Ana pengapesane. Iya. Banjur pengapesane apa, Kakak? Saben-sabene gegelutan karo mungsuhmu aja pisan-pisan kan mlayu ana ing pawon. Mergo pengapesanmu jenenge ana ning pawon. Pengapesane ana ning pawon. Ora ana liya. Awulayan. Oh, dadi kaya ngono. Iya saben kowe sawur karo awulayan ya peret, awakmu gampang anggone Oh, nyekel. iya bener ya, Ngerti? Kakak. Heeh. Lan kowe wis ngerti. Pancen bener. Sahrene kabeh penjalukmu mengko bakal tak udanan. Ya. Sawetara bab begladen iki disuwak. Mergo ana bab sing pengen tak kandhake kelawan kowe kabeh. Ono bab sing bakal Ya. kok kandhak. Ngene di. Betul Kakak Joko Warono. Ya, kaya Tenane iki aku gumun kelawan kowe. Gumune manggon ngendi, Kakak? Coba kok wawas. Ya. Coba kok pikir kanthi permati. Upama umurmu iki wis dewasa. Wis patut lamun to kowe dadi manten. Apa sekirane ana ing Pejagung kene? Iki durung ana wong lanang sing sekirane nyocoki atimu lan atimu. Alah sampean iki ndak yo rasa dadak kaya ngono, kaya ngono. Lah sampean iki lak yo weruh saben dinane aku kepiye lho, Ya, Kakak. mergo saben dina kowe cedhak lawan aku. Heeh, cedhak mung karo Ning kowe piye? sampean. Pancen bener kok, Kak. Nyatane wiwit dina iki nganti tepekaning saiki aku ora tau cedhak karo bocah lanang. Aku tansah nengenake babagan Bilorogo. olah berorogo lho, Kak. Tak kandhani. Tenane wis suwe ana wong lanang sing seneng karo kowe. Maneh bakal kondo bloko wae ndekne isih mangu-mangu. Mbok menawa mengko ora ditampa katresnan. Ana bocah lanang sing seneng karo aku. Iya, Jen bocah lanang kae sapa, Kakak? kowe pengen ngerti wong lanang sing seneng kowe. Heeh. Ora ana liya aku dhewe, Di. Sampeyan dhewe. Sakwise aku kondo yen to wong lanang sing seneng kowe sak karone iki aku.
kok malah guyu mencem. Koyok nyembung lawan aku apa aku kleru seneng. Kakang Joko Warono. Piye? Sampean iki lak ya isih eling to. Bisa jangkep pamikirku. Ora edan to. Ora edan. Lah so, lah aku iki sapa sampean sapa? Kok dadak seneng karo aku? Lah iya sampean iki eling to Kakang. Kepiye tingkane kok ora simalang. Yen antarane murid lan murid kuwi yo gak tok sambungan koyo ngono lho Kakang. Bawasanmu gumatok. Kowe ora kleru. Pancen antaran seswa lan seswa iki. Iki ora pengen. Antum ya. Nanging mergo aku ki seswa. Sing banget ditresnani boporku langsung. Lamun tak matur ngesane boporku langsung. Lamun tak sakmono aku sing bakal tanggung jawab. Lamun ono dugane boporku langsung. Aja ya Kakang Joko Warono. Saya iki sepisan meneh. Jagat kae lak cinglan opo. Ora wong sadok celon. Ora kaya. Sampeyan iki yen kok pengen duweni bojo. Golek bojo wong wadon sejogo aku lak ya iso to Kakang. Senajan to kurang sithik bebasan sak kuku lho. Lamun to ora kuwe lan kuwe. Aku ora bakal tresno kelawan wong wadon. Aja ya Kakang. Gelem. Aja aku ora sudi. Matek aji jaran. Oh. Aja kaya ngono to Kakang Joko Warono. Rene cegah lawan aku. Jati ana apa Condrowati lan kowe Condrosari. Kakang Joko Warono. Dadi wong wadon ku mbok aja cupu.
Coba dipikir tenanan. Lamun to lan aku kelakon. Urip bebrayan kang sing kita jodohan. Sak temah kowe wong loro dadi bojoku. Aku sapa? Warono Kadang Hadipati ana ing Kadipaten Penarukan. Apa penjalukmu mengko bakal tak pinangkani ya mung wujute Mas Bondo donya sing akeh. Mula sapa iki? Apa kowe ora welas kelawan aku? Tak rewangi kaya wong edan tinabuhan. Anggonku ngemis-ngemis katresnan kelawanku. Supaya kowe gelem nampa katresnanku. Kowe tak jak urip mukti bawa oleh Kadipaten Penarukan. Nanging emane Kakang, aku tresno karo sampeyan. Kula tak jaluk kanthi banget, sampeyan aja bacet ya Kakang Joko Warono. Kowe ting tresno jalaran saka kulino. Kowe ting seneng jalaran kowe lan aku srawung lan tepung bareng. Aku wong lanang. Lemes iso, kaku uga dene iso. Saiki aku njaluk pawangsulanmu kang gumathok sepisan iki. Kowe gelem nampa katresnanku apa ora? Aswa Kakang, aku mau Sepisan meneh, gelem apa ora? Ora. Gelem apa ora? Sampean niku lah napa mriki? Kula niku dereng rampung pijet-pijetan kare Adi Condrowati Condrosari. Monggo mriki kula. Dadi iku mau Pijet-pijetan rampung gladen, niki pijet-pijetan. Ngono. Nggih, mriki, Bro. Bapak warang susah. kurang ajar. Lho pijet-pijetan acarane kok ngene iki piye? Tolong Bapak tolong. Yo. Ora iso ngadep Bapak. Ora iso lagi Bapak. Ayo. Ayo. Aduh. Kene Ki. Aduh. Guyon sak lumrahe guyon rak kaya ngono, Iya. Lho guyon kok kaya ngono iki ya ora lumrah. Lho, kok kados ngaten ngendikanipun. Lha kok ora iku? Panjenengan dawuh kalih kula napa? Keng supaya gula wentah karo Condrowati Condrosari. Nggih, sampun. Iya. Sak lebetipun kula ngendadi oleh Bilaraga Aji Coy Kawijayan. Iya. Sahrene badanipun Adi Condrowati Condrosari menika lumrah. Nyuwun pijet kalian kula. Ngono. Nggih. Boten Bapak boten. Kakang Joko Warono negara ngapusi Bapak. Ngapusi. Oke. Tembungmu kok jare Joko Warono ngapusi. Kedadian sing sabenere piye, Nduk? Ngeten lho Jok Kang Gopo, Kakang Joko Warono menika estunipun badhe tresnani dhateng kula. Ngantos kula badhe dipun praosa lho Bapak. Nggih. Arep tresnani karo kowe? Kowe arep diperkosa. Nggih, Bapak. Sokon! Kartu kuning sing nomor loro. Kok kartu kuning? Jenengan niku pitados kalih aturipun Condrowati Condrosari. Lho ya wae. Lho, Bapak. Kenging menapa panjenengan gampil pitados, Bapak? Lho kok ora percaya piye adane bocah wadon. Iki jujur. Lho, mangke rumiyin. Kedahipun panjenengan ugi nindingi perkawis menika. Kula niku sinten? Ya muridku sing kinasih. Kadange sinten? Kadange Bupati ning Penarukan Tunggul Wulu. Menawi kula tresna kalian wanita, kenging menapa kedah Condrowati Condrosari menika namung derajatipun kerak. Bocah desa. Lah nggih, benten kalih kula derajatipun dhuwur, Boten Bapak. Bapak boten. Boten Bapak. Kakang Joko Warono ngapusi Bapak. Sokon! Kartu meleh niki. Kartu neh. Kowe iki senenganmu kok ngono. Kowe iki ora usah dadak ngapusi karo aku. Mergo ora ketang wae
Aku wis ngerti kedadian sing sakbenere. Mergo nalika kowe ngladhi karo Candrawati Candrasari, tak sawang saka sak nduring puntuk. Oh, dadi kaya ngono kuwi, tumindak lan pakartimu kamangka Jaka Warana. Lho nggih. Kowe ngerti dhewe, wewaler ning Mejagung antarane murid lan murid ora kena sesinisian. Kula ngertos. Nanging sedaya kula awit saking nuruti obalipun manah. Kula saiki menika. Sarene panjenengan menika bapa kula. Injih guru kula ingkang minteraken kula. Iya. Kula badhe nyuwun lilahipun Bapa Resi Walang Sungsang. Monggo panjenengan kersa dhawuhaken kula kalian Adi Candrawati lan Candrasari. Mosek. Kowe iki kudu eling Jaka Warana. Perkawis menapa, Bu? Nganti kadangmu Dipati Tunggul Wulung. Iki nyekolake kowe, ya to? Nggih. Keng supaya kowe ing besuke dadi benteng ing Kabupaten Penarukan. Leres. Ning yo kene malah tumindak lan pakartimu kaya ngene. Kowe iki ning kene kon golek ilmu, ora golek bocah ayu Warana. Pangapuntenipun, merga kula niku kesemsem kalian Adi Candrawati Candrasari. Nanging panjenengan nuwun sautuhe ampun klepataken kula. Lho, lan kok niku Adi Candrasari Candrawati. Kok malah kowe ngluputke Candrawati Candrasari lupute nggon. Lho, panjenengan menawi pirsa. Iya. Isin panjenengan. Lah kok kowe bisa kandha kaya ngono? Saben sore Iya. Candrawati Candrasari adus teng kali. Adus. Niku mboten ngangge anduk, mboten ngangge sandangan. Ngono. Niku saben-saben ngerti kula bokong ngerti egal-egal ngeten. Dadi nalika Candrawati Candrasari iki adus, Nggih. kok inceng. Nggih kula inceng malah di egal-egal ngene bokonge. Iki tenan nggih. Ngono kok aku ora mojak. Lah panjenengane kula nggih kok salah. Sinten rak mboten milik. Bose. Arepa kepiye wae. Kowe iki nelak waler ing Mejagung. Mula kanthi kuwi sadurunge kebacut, lerena nggonmu tumindak tresna karo Candrawati Candrasari. Menawi kula mbacut kados pundi kok? Kowe bacut, Injih kula tresno. dadi kowe wis ora gelem nuruti apa sing dadi kandhane wong tuwa, mbadal gawe wong tuwa, ora apa-apa. Estu nggih. Lamun to kowe mbadal marang gawe wong tuwa, wiwit dina iki aku ora duwe murid Jaka Warana ora apa-apa enggak. Panjenengan menika kersa welas kalian kula lan njabel sedaya pangandika panjenengan. Aku gelem njabel apa sing dadi kandhaku lamun to kowe ora mbacut tresna karo Candrawati Candrasari. Nggih, badhe kula wurungaken. Menawi kula menika badhe tresna kalian Adi Candrawati lan Candrasari. Nanging ingkang kula suwun Bapak, Iya, perkawis menika ampun ngantos kapireng kalian kadang kula Kang Mas Hadipati Tunggul Wulung. Menawi ngertos tartamtu mangkinipun badhe duka kalian kula, Bapak. dadi ki wadi. Nggih. Aku kon nyimpen wadi. Nggih, mangke kula sukani kopi, sukani gula, kalih tumbas rokok. Ngono. Ning janji nggih. Iya. Janji perkawis menika ampun ngertos Iya. Kang Mas Tunggul Wulung. Aja kuwatir. Ah, kejawi ra ngoten kula sabar. Nggih. Loh. Monggo nak Mas Dipati. Bapak Guru Walang Sungsang. Nak Mas Dipati Tunggul Wulung kepiye? Kula ngaturaken bekti mugi konjoku. Ya wis tak tampa ra liwat puja pangestune wong tuwa tambanana ya Kula nggih. tampi mugi ndadosaken teguh yuwana kula. Saklaminipun kula nyepeng pusarane adil wonten ing penang. Cocok. Nanging nuwun sewu. Iya. Wedal sakmenika kula pinanggih kalian kadang kula Siwarana. Ya. Kula nyuwun wedal tak bawa rasa kan kadang kula warana. Mergo suwe ora ketemu kangen. Kados Ngono kan. ya, ngono. Jaka Warana, Kang Mas Hadipati Tunggul. Seliramu pinangka kadanging pun kakak nggih. Nganti sliramu tak gurukke ana ngersane Bapa Resi Walang Sungsang ing Padepokan Mejagung. Wis sing tak dama-dama
besok sak lengsering pun Kakang pinangka Hadipati ing Kabupaten Penarukan ora ana liya wong Slilang. Banjur kepiye pusanane ngolmu nyecep ngilmu marang Bapersi Walang Sungsang. Matur sembah suwun. Ing wondene Kang Mas Hadipati menika migatosaken kalian urip kula. Ya, salere panjenengan mangke ingkang dipun wisuda nglenggahi dampar mesa dalu wonten Penarukan menika. Nggih. Menawi Kang Mas Hadipati menika miteran. Perkawis jejiban-jejiban kula sak lebetipun kula manyeswa wonten ing ngersane Bapersi Walang Sungsang. Kula kinten datan nemahi rubedo. Awit rinten saha dalu kula tansah nuhuni pangandikanipun Bapersi Walang Sungsang. Sinau bela raga Aji Jaya Kawijaya lan jimat keempat kula kinten sampun boten wonten ingkang tumpah. Napa nggih, Guru? Kejaba saka kuwi kaget aku. Kejaba saka kuwi sakliyane Jaka Warana iki pinter ngecakake Aji Jaya Kawijaya. Nggih. Iki ya pinter. Sah. Oh, nggih, gampil. Perkawis menika gampil. Neng niki wadi lho ya. Aja kuwatir. Nggih kok. Pancen. Hati-hati mengko ra kesleyo ilate boko. Iki lapo lah cah. Pancen. Nak Mas Hadipati Tunggul Wulung bab perkara panggula wentahe Jaka Warana jengen sira ora usah kuwatir. Oh, matur suwun. Mergo sakwise megurane Mejagong Jaka Warana saiki dadi bocah sing jiaduk mlekuduk dukdeng samaladek kalungan gembreng. Sampeyan niku ing ngajeng paring dawuh dogdeng samaladek sing pungkasan kalungan gembreng Tegese dibacok mlorok dibedhil mecicil iku lho. Ali kalungan gembreng. Nuwun sewu. Ngantos kula minggah wonten ing Padepokan Jagong. Iya. Yektosipun kula badhe nyuwun pirsa kalian Bapak Resi Walang Sungsang. Bab perkara apa nggih? Perkawis kula kabah perintah ngersa dalem Kanjeng Sultan Trenggono ing Bintara Demak. Iya. Kula pinangka saka guru wonten ing Bintara Demak. Iya. Tunggul ulung pun kondang kalaka salah satunggaling nayaka praja ing Demak Bintara. Boten nate singklar ing tanggel jawab. Kaya ngono. Isine mung setya tuhu marang sesembahan. Nanging nyuwun sewu. Iya. Kula pitung Demak Bintara ngawontenaken dinten Piswanan Agung sampun wonten 3 rambahan. Iya. Saben-saben kula badhe njangkahaken suku kula tumuju wonten ing Bintara Tengah. Bapersi Walang Sungsang nyandhek lekas. Mila saking menika kula nyuwun kanthi sanget Bapersi ampun damel bebidonge manah kula. Wedal sak menika kula nuwun jawah napa ingkang pun kesakaken. Ya, ben gamblang lan cetha aku tak kandha bloko, ya toh. Yen to kowe iki pendak setahun sepisan, asok glondong pengareng-areng ana ing Kasultanan Demak Bintara. Iki tak anggap musprong lemara pendane uyah gejegur segara. Kok kados ngaten dos pundi lara-lara? Apa to sebabe aku bisa kandha kaya kono, nggih? Aku tak takon karo kowe ya, nggih. Nggonmu jumeneng Hadipati Kabupaten Penarukan kuwi mau apa saka parinirmane Sultan Patah rikala semana? Ora. Lajeng Apa saka parinirmane Sultan Trenggono uga ora? lajeng Nanging nggonmu jumeneng Hadipati Kabupaten Penarukan. Kuwi saka parinirmane Sinuwun Prabu Brawijaya ing Kraton Majapahit ayo to. nggih. Nah, kamangka Kraton Majapahit iki wis bubuh rata dadi lemah. Sapa sing nyebabake Kraton Majapahit bubuh? Ora ana liya, turun-turun saka ing Demak Bintara, utamane Sultan Patah rikala semana. Nggih. Ya, Lajeng kamangka ora ketang kepiye wae. Iki kowe iki turas Nalendra saka ing Kraton Majapahit. Apa kowe mung cukup menengan-meneng ngerti kahanan Kraton Majapahit bubuh
Majapahit dadi rata dadi lemah sing nyebabake ora ana liya wong-wong saka ing Kasultanan Demak Bintara. Lamun to kowe cukup meneng lan meneng, endi darma bektimu tumrap sinuwun Prabu Brawijaya sing wis menehi palungguhan karo kowe, Ger? Menawi ngaten kula sing kleru. Ya, ngono. Saben kowe arep sowan ing Kasultanan Demak Bintara tak candhek saka karepe wong tuwa. Ya to, gelem dina iki jengen sira mancal panguwasane Sultan Trenggana balekake kajayan ing Kraton Majapahit, Ger. Kula sarujuk Mas. Menapa ingkang dados pangandikane Bapa Resi Walang Sungsang. Iya, Dimas. Syukur badhe Demak Bintara berubah warata kalian lemah. Panjenengan ingkang jumeneng nata dadi ratu wonten ing tanah raketang piye wae aku turune wong Majapahit. Demak kudu blubuk saka tangane Tunggal Ulung. Ngono. Dimas, kados pundi Kang Mas? aja wedi kangelan. Ngirita para prajurit sing gambeng-gambeng sangka ing Kabupaten Penarukan. Ayo, nglurug perang ana ing Demak Bintara. Kang Mas, cekap kula pribadi kang jumangka. Menawi panjenengan sasti tidolan mangu-mangu. Monggo panjenengan waspadakaken kados pundi kredanipun kula wonten daerah Ranggon. Ayo, Mas dipun. Ya kaya ngono kuwi Jaka Warana. Watake kaya ngono kuwi kebaing tanggung jawab. Nanging nuwun sewu. Ya. Najan to Jaka Warana menika wiridanipun Guru Walang Sungsang. Iya. Kula mboten badhe negakaken perkawis. Bila wekdal sapunika kula nyuwun pamit badhe ngulati lampahipun Jaka Warana. Yen pancen kaya ngono luwih prayoga, Nggih. Candrasari Candrawati, tak jaluk pamujimu ya, Nduk. Bareng yo tambahing pangesuna tindake. Candrawati lan kowe Candrasari. Kowe senajan to wanita iki besok tak gadang-gadang dadi wong sing kepenak. Lah carane kowe kudu ngabekti karo Kanjeng Adipati Tunggululung. Carane ngene. Dong supaya mengkono iki keparak ana ngersane Kanjeng Adipati Tunggululung. Iki ana dalan. Napa menika, Bu? Kowe tumuju ana ing Panti Jepara. Ya. Gradaten Ratu Semenanjung. Iya. Mergo lamun to kowe sing tuminta ora bakal kawis ora mergo kowe salah sajining wanita. Ngaten to, Bu. Iya. Bapak Resi Walang Sungsang. Rendene sampun tenang waca dawuh panjenengan badhe kula estokaken kok, Bu. Ana tindake. Ya. Kabupaten Penarukan. Kok ana tuwa rasa pitakon sakjroning atimu kabeh wondene. Aku perintah lawan kowe supaya ngumpul ana ing tengahing alun-alun. Pancen iki ana bab sing bakal tak andharke tumrap kowe kabeh. Aku pengen miterang apa siaganing prajurit-prajurit Penarukan wektu dina iki wis atata. Iblis. Sampun. Suhut. Kowe mandegani pinangka prajurit apa gelarmu, Prajurit ingkang kula tindhi menika ngangge gelar Samudra. Bintara. Apa gelar sing kok duweni? Prajurit ingkang kula tindhi sakmenika ngangge gelar Garuda Melaya. Sing kalih. Prajurit panah apa satata sekiranya?
Yen pancen sak toto, aja nganti ngujiwani mergo kelan aku wektu dina iki bakal jumangkah ana ing Kasultanan Demak Bintoro Prabu Seprang. Kepareng Kang Mas Adipati Tunggulwulung bakal mengkang pranatan siaganing prajurit gepeng maju ana ing pengarepanku. Wis entak biji wenon tengoro. Para Candelo! Siap siaga makarya ngesti sanjata lumaksana makita-kita. Adyo! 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 Bagus. Yo kaya ngene iki sing tak jaluk. Aja mati lamun kowe labuh marang negeri. Ayo, barengan tumuju Demak Bintoro. Adyo! Adyo! Semi. Yen ngono kowe ora pangling Joko. Ora. Wah, saiki wis katon diwasa kowe. Matur nuwun. Besus nggonmu ngadi busana. Joko Warono. Prabu Semi Mestine ndadekake tondo pitakonmu nganti aku tumeka ning tepis piringing Kadipaten Penarukan. Ora kleru apa sing dadi pangucap? Iya. Tenane tuwuh rasa pitakon sak jeneng atiku. Ewon dene tumekamu ana ing tepis piringe Penarukan. Didereke berangane prajurit-prajurit saka Kasultanan Demak Bintoro. Iya. Yen ora kleru cacahe mbok menawa 30 gelar lan 3 bekul. Ora kleru. Apa mula bukane proposisi? Joko Warono mung mundi dawuh dening Ayan Dalem Kanjeng Sultan Trenggono aku teng kapatah tumapak ana ing Kadipaten Penarukan mung bedheke bakal nanjihake bab perkara ora suwane Kang Masmu Adipati Tunggulwulung. Dadi tumekamu ana ing Penarukan mung pengin ngerti apa mula bukane Kang Mas Adipati Tunggulwulung ora tau sowan ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Bener. Kowe ora usah tinemu kelawan kadangku Kang Mas Tunggulwulung. Iya. Cukup aku dhewe sing meni pawangsulan. Kowe arep keneh pawangsulan nggone Kang Masmu Adipati Tunggulwulung ora sowan. Kabeh mau tenane wis didodo lan ditemoho. Apa mula bukane nganti 3 ramban utawa pisowanan? Iya.
Kang Mas Hadipati Tunggul Wulung ora kasedu sowan ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Mergo dekne mung pengin mengkang pranatan. Ngiras pantes mandheng pribadi ana ing penaruhan. Kaya sinamber gelap sakjroning rasaku sakwise aku kaprungu apa kang dadi atur. Kaget. Apa mula bukani? Mengko dhisik. Joko Warono, Piye? Kang Mas Adipati Tunggul Wulung kuwi dadi sesembahan ning Kadipaten Penarukan. Ora kleru. Ing kamangka penarukan iki kabah perintah ning Kasultanan Demak Bintoro jare. Dene apa kok nganti dhewekne mentang pranatan ora sowan ning Kasultanan Demak Bintoro. Mestine ana perkarane. Tetep ana dasar-dasar sing gumathok. Banjur dasare apa? Mergo ngingeti lamun to Kang Mas Hadipati Tunggul Wulung. Iya. Iki jumenenata ana ing Kadipaten Penarukan. Kae ora saka palir manapun. Kanjeng Sultan Trenggono Iya. utawa patah. Nanging kae peparing dalem Sunan Prabu Brawijaya nganti pengen mengkang pranatan saka Demak Bintoro. Mung pengen sepisan mbalekke kajayan ana ing Majapahit. Iki dasar sing gumathok. Apa jeneng sira ora bisa ngandani lan Kang Masmu Hadipati Tunggul Wulung? Ora ateges aku saus pemut kelawan kadangku nanging aku malah ngombyongi lamun tong Demak Bintoro bubuh warata kelawan lembah aku mengko sing bakal jumenenata Joko Warono. penarukan. Dadi kawrananmu Piye? Majapahit wektu dina iku wis brubuh. Aku ngerti. Warata dening lemah. Tangih gendong lamun kalamonto lekase Kang Masmu pengen balekake kajayan ning Majapahit. Ora ana Ora barang bakal kang kuwowo. Ora ana barang kang mulka lamun to mengko Gusti bisa ngijabahi mulsa kuwi. Profesori, aku njaluk tulung lawan kowe. Iya. Mumpung durung akeh pangorbanan Demak Bintoro apa dari penarukan. Bali ana ing Demak yen ora gentak gempur sarana perang. Aku punggawaning praja kudu bisa mberat reretu apa kang tumempuh ana ing Kasultanan Iya. Demak Bintoro. Yen pancen cetha sesembahmu balela ana ing Kasultanan Demak Bintoro bakal